tak tekok tatin Kang Gareng. Ya tak. Nek rambut do manggone nang apa, Tin? Tengen sirah mriki. Lah nek rambut ndek. Rambut ndek ya warna-warna. Lah ya nang endi wae? Nang carane niki alis. Heeh. Niki rambutnya cendek. Heeh, terus niki idep, niki nggih rambut cendek. Heeh. Nggih terus niki nek teng mriki niki bringos. Heeh. Teng mriki niki jenenge Janggut. janggut ki jenenge apa? Jenggot. Jenggot. Terus nek sing teng dodo niku simbar. oh simbar. Terus teng nggen sikil niku jenenge Ora urut Sing telaten ta. apa to? Sing dhuwur mata jenenge Iki idep. dhuwur mata. Alis. Nah sing pas nggon mata. Idep. Nah nggon kene dhuwur lambe, Bringos. ngeser lambe, Jenggot. dodo. Simbar. Nah, Terus nggon sikil. Aja langsung rono. Lah ngendi? Ya mampir kantor kecamatan sih.